Ini dunia lain sih, dari panca. Dari panca. Ya. Yang mas NUPTK kan? NUPTK. Wes pandien aku. Pandien. Wes pandien. Mari yo, wes turunta. Ya urung lah. Lah gendhe iki mosok wae ya lho men lho. Sertifikasi lah yo. Oh. Wi, dhewe duwe NUPTK iki penunjang. Nanti wek kene iki ngendi wek? Sukarjo. Sukarjo ngendi? Sukarjo. Kraton Sukarjo Suro. Suro. Kecamatan Suro. Suro. Kecamatan Suro, Kabupaten Semarang. Reuni angkatan alumni Kepeteran 2014. 2014. Bulan 11 ya. 10-an masuk ora awake dhewe lulus kan 2011. 2014. Bulan 11. Lah yo bulan 11. Mosakno sing urung lulus kan. Yo angkatane 51. 51. Edan. Sing buliane wong edan. Sing buli wong edan yo. Wayahno sing lulus yo edan-edan iki. Pendek kok dhewe lulus. Rata-rata yang lulus ya. Aku jujur saya. Benar, jujur saya. Aku jujur. Maka aku jujur. Mau jujur.